Lho, kesenden apa kuwi? Tibane kowe to sing mateni bendaraku. Modiar. Kowe sing mateni bendaraku. Modiar. Ndara putriku alus ora apa-apa nanging aku iki ya iso mateni kowe kuwi. Iki sapa Jonggrang? Kowe piyemban sing tak tresnani. Tak kira gapura iki mau Jonggrang. Lah ya Sing kok sane senden. lho. Lha nuwun, Pak. Kok kok gue senden iki? Lah nggih kula kita gapura kok. Aku kepengin duwe bayi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Pak Ikit. Kok jeng sampean Ndara? Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek minangki ping pira? Wis setahun lesek. Bayi 1000 jroning sewengi. Kleru banget untuk bayi, untuk bayi. Aku iso mbayangke plentung brucut. Iki bayi apa nantikus? Rawelus. Kawek nek iku dudu selerane. Dudu selerane. Ya ngono kuwi lho, seorang laki-laki itu seperti itu ya. Nyapa lho, nyapa. Biyen cinta-cinta ya to lek wis lawas ki ya wis kepethuk sing anyar ki panggah sepo. Reng. Oh iya Cahayu, ayo mau gak kene Cahayu, kene tak papak, kene tak kanthi. Carane nuntune wis beda karo aku. Iya, iya. Carane nuntun. Lek aku diteki wing kaya gawa wedhuse. Lek Mbak Tatine mesra. Aku ora iso beda-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli reng. Asli. Upama lho, padha legane antara Mbak Tatin karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Lah mbok sumpah tenan, Pak. Kula tetep pilih Tatin, Pak. Oh iya. Oh iya, cetha Mbak Lucy. Kalih Mbak Lucy, Pak. Wis cetha. Ya ora apa-apa to. Ya wis ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi ketemu, suwi amerti ngono ki. Dido madil. Wong kowe iki ya bojoku, iki ya bojoku. Senin, Selasa, Rebo rene, Kamis, Jumat, Setu rene. Nah, terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Alah. Kuwi mesti wis kesel banget nganye wong loro ngeten iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak belajar Ikit, baksionipun Pak Ikit. Oh iya, tak salah kayak gini tok ora tak pangan. Nggih. Ya disapa ta wong ayune kaya ngono kok. Dalu Mbak Tatin. Nganggo miku piye? Nganggo soundku. Ndi mikmu? Ter. Sekang dalu Pak Ikit. Waduh. Menika kepanggih malih Loh. kalian panjenengan Jin. Jilara. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Ikit jeneng raos ki? Beda ya, krungu suara Mbak Lucy karo Tatin. Nggih. Krungu Mbak Tatin kok nyes. Nyes ngoten, Pak. Piye to Kang Mas? Yus. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kok nduk awakmu Pripun? ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wengi iki dikanthi mrene ana Srigi. Serak. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate ya malih kira. Maca seragi ya Srigi. Kawe dhisik ya kira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tatin gandrung karo gareng. Inci. Bajunya tekan timur, reng. Anggung romarang bandara. Mas, Cahayu. injih. Engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Laladan Ngawi utawa ana ing Laladan Mediun. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas. Apa? Aku bocah ning hotel. Ya engko malam pertama neng kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik Ora romantis karo bojo tuwa ki sing ngancani keloro-loro ki ya digemateni to. nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan iki Wong hotel. kaya Ngarepe kuburan iki hotel ngono. Lho Pak Ikit sing wis tau rono. Hotel apa ngarep kuburan? Hotel Mas. apa? Sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Ya om. Unjukne apa? Unjuk. Ngombene to? Umbene apa? Solar. Ya aja sia-sia to, reng. Solar menika bakso ular, Pak. Bakso tuntung kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah iki anu ular iki tinggi lara budek sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Kowe bawa ya, Nduk? Iya, Mbak Tatin coba-coba. Lah, Iya, genti.
Nah, lagi omong kula ngono wis pitik Lah, arek. ngono tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso pula. sing rada alus sithik ngono lho, kaya gendok tatin ngono lho. Pula. Coba piye, Nduk? Piye, Nduk? Pula. Lho, ngono iki krungu suarane tok wis kaya pengen ngedol pekarangan aku ini. Mas. Pula. Olahanmu barang ora ngene. Yo coba. Ayo Mbak Tatin. Tekan ngendi iki mau, Mas? Teko Srigi. Teko Srigi. Seragi. Sragi. Sragi kok kleru terus. Srigi ki ndek bengi. Oh iya. Ayo. Jasulestya. Aku dicekeli to. Iya ya, cekal. Apijer ngincangake. Ayo, mesra. Iki kok kaya ora Mesra. Ya sanggepen aku wong gede dhuwur ngono, Nduk. Lagi. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Oh. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Wah. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Ajeng ngawinke jaran niki, Pak Igit. Oh, Yo sembrono. to. Ya to. Iki lho contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah kok kuntun yo ngene-ngene ngono lho kok arep blusuk ning mlakune sing halus kaya tatin ngono lho. piye aluske? Nah, lho ngene lho. Mlaku Dik, lho. Lho, lemah. Lho, ngene penak to lho, disawangi penak. Derek langkung ya Pak Igit. Monggo. Lho, iso to? So. Nah, ngono. Ayo mlaku ngono. Lah, alah. Wis kaya jalan apa ngono. Wong mesrane wong iki dhewe-dhewe kok. Nggih, Pak, nggih. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sing penting tetep cinta, Pak. Ayo. Iki jane arep rebutan kaya ngene ta ya Mbak Lucy. Lah, tenan. Kayane kok dienggo rebutan iki jane iki ya tenan. Apa maden duwe bojo iki lho metune anake kok tetek melek. Ora apa-apa. Sek melek iki apa kaya tikus. Tikus Tikus sing ngene-ngene. Nika dilanjutke. Nggih dilanjutke. Terus lo sesi demam. Mangga Mas. Luwe, monggo Mbak Lucy. Luwe becik patenana
luar biasa ya Mas Gareng. Niki ya. Cakraning. Wonten awolos kuwi beng pangko. Nggih. Nuwun sewu Pak Sigit, kula nyuwun fragmen Sri Tanjung. Enten Mas Gareng Pralawan, Mbak Tati, Mbak Lucy. Nggih. Matur nuwun saking sing bau reksa bali Cakruk Seragi. Nggih. Menawi niki saking Pak Isnani SPD udah saking Nasdem. Salam kagem perangkat desa Seragi, masyarakat Seragi, seluruh penonton yang hadir. Mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah pinaringan ridho saking Allah. Masyarakat guyub rukun, bahagia sejahtera. Mangke nyuwun pepeling kalian selendang biru lali janjine. Mengaten saking kula matur nuwun makasih, Mbak. Iya. Aduh. Sing lewat WA yo akeh sing do padha nyimak. Nggih, kathah sanget. Niki niku mungkin Mbah Eko, Pak Wadewan, Bu Mujiatin, Pak Isna ini katuran minggah. Oh, ngoten Pak Igit. Nggih, ngestaken damu. Milih sinten rumiyin Pak Igit? Nggih, sareng-sareng. Oh, sareng-sareng. Nggih. Pak Mbah Eko. Mbah Eko. Nggih, Pak. Eko Bapak Isnani. Nggih. Pak Kateni. Ketua Dewan Pak Haji Dwi Agus Pretno. Nggih. Bu Mujiatin. Mujiatin. Monggo-monggo sareng minggah panggung mriki monggo. Nggih, monggo Bapak. Turun. Monggo Mbah Eko. Monggo Bapak, aturan tindak panggung. Pak Dewan penjenengan Bapak Dwi Agus. Monggo. Kalih Bu Mujiatin. Rak bisa pergi. Biar tenang. Lah baik kok Bu Mujiatin mboten derek minggah ya. Monggo pun aturi, Pak. Pak Is, Bu Mujiatin, Pak Isnani Setiabani, Bu Bro. Mujiatin. Nggih. Oh, diwakilke panjenengan. Oh, nggih. Sembah nuwun rawuhipun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno sampun kepareng rawuh wonten Seragi mriki. Monggo katuran paring dawuh Bapak. Monggo paring Nggih. pangandikan Bapak. Iki rene ngungkuri rono, rene ngungkuri Mboten kene. napa-napa, Mbak. Rene ngungkuri. Pun boten dados menapa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujange Salam nggih. ugi sedaya para pengrawit Mbak Waranggono, Mbak Lucy dan kawan-kawan. Niki sepindah ngaturaken dalam rangka napa niki? Bersih desa. Desa Seragi, Kecamatan Sukorejo, tentunya atas nama pemerintahan daerah Kabupaten Ponorogo mengucapkan selamat. Mugi-mugi kanthi bersih desa Seragi mriki ditebihne kalih bala Amin. godho rencana. Amin. Akhiripun Seragi dados desa yang maju, yang pendidikannya maju, kesehatannya kesehatannya terjaga, dan tentunya sukses dumateng Pak Lurah dan seluruh perangkat serta konco-konco saking Karang Taruna niki ketawisi saiyuk saisop saiko kapti Nggih. sedaya gumregah
ketawis beberapa hari pelaksanaan ini tidak hanya hari ini hari terakhir. Nggih. Wonten Pengajian. wingi pengaosan saderengipun dudurenan lan hari ini adalah senajan wae dipun aturaken suasana Jawa tapi sing ningali malah luwih kathah Nggih. katitik saking di lewat live nggih. Kinten-kinten ngoten bocange wonten ing kesempatan dalu menika sepindah malih selamat kepada Pak Lurah dan seluruh perangkat dan masyarakat Desa Sragi. Selamat menikmati acara wonten ing dalu menika. Mugi-mugi saged remen sedaya senajan iki suasanane radi Jawa. Nggih. Badhe nembang napa? Si Kula Pak mboten- kersakaken nembang menapa Bapak? Kula mboten kersa napa-napa. Oh, menawi ngoten ngersakaken lagu menapa, Pak? Kersanipun dipun tembangaken Mbak Tatin, Mbak Lucy kali kanca-kanca. Napa? Wau Setya Tuhu derek, Pak. Derek. Nggih. Nek wingi sampun nek niki derek. Nggih Setya Tuhu nggih. Setya Tuhu. Nggih. Serter teruhur. Setya Tuhu. Kesetiaan yang sejati. Nggih, maksudipun niku kesetiaan kalian Pak Lurah dan perangkatnya, Bu Mujiatin, Pak Esna ini dengan masyarakatnya. Dengan masyarakatnya. Nggih. Saling setia. Saling setia. Ngoten, Pak. Kula tak bagian nyawang kok kadohan. Oh, ngoten. Mboten kersa berkahi bawa. Mboten saged Mbak Lucy. Oh, mboten saged. Paring bawa mboten saged. Bareng napa-napa mawon mboten saged. Wis disetah. Nggih, Wis leres, disetah. Pak. Nggih, monggo. Mboten dados menapa matur sembah nuwun. Nggih. Sampun kersa. Sisi matur suwun, Bapak, matur suwun. Nggih. Sembah nuwun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno. Nah, coba dipun bawani. Oh, nggih, pun bawani. Gentenan Mbak Lucy karo Mbak Tatin. Kok malah dorene kabeh. Nyapa to? Menghormati. Menghormati, Bapak. Mbak Tatin, Mbak Tatin geser kanan. Oh, sini. Nggih. Ya, terus mriki. Terus, Nah, nah. Bagus. Nggih. Bagus. Lek niki aman, kula wau budal nggih piyambak boten enten rencang. Oh, nah. Aman men kok, Pak. Nggih. Lah ning menika dipun streaming aman nggih, Pak? Ya aman. Aman. Aman kondur esuk sisan, Pak, aman. Los. Los nggih. Monggo Mbak Tatin, kawitan Mbak Tatin. Nggih. Pamintaku Nimas Sitasi Terus pundi Pak Haji swanten genduk Tatin? Mantap. Mantap. Kepengin mirengaken swanten menika mboten? Rasa son kusak. Son kowe nggo sone gareng lek Mbak Tatin iki sone Mas Sigit. Iya, iya. Maling breng. Ngapa lho ket malah atur truntrur. Elek sone gareng elek. Terus ke Mbak Tatin. Menika ugi disipak Pak Parwito saking Kudus nyuwun. Wah nggih, Sri Huning kalian Setya Tuhu. Nggih cocok. Menika Pak Parwito Nggih. Kudus. Mbak. Sekaligus niki diaturne kagem kanca-kanca Demang kathah saking mriki, Pak. Oh, Nggih, ngoten. Demang saking Kecamatan Sukorejo. Nggih, mangke Pak Haji kang paring dawuh, monggo mangke kanca-kanca Demang diaturi tindak panggung sedaya. Dibarisne ngoten nggih. Nggih. Enten busek napa niki busek cam. Kowe tak absen pisan lho godhong. Alhamdulillah nggih. Golek Sinten korban maneh, Pak? Niki tetep kula napa gantosan, Pak? Pun pokoke kula manul. Oh, lek bagus. Yai lek sabar manut. Pokoke awak musik Heeh. nganti sak entuke. Oh, hah?
Kok nek rentek to piye? Ngene lho yo adol to nyambut kae iki yo Mbak Tatin terus aku keri dhewe sonmu. Ya bener-bener Kok manut. kuwi nak menjak. Ana sing di wilayah. Padha oleh nggih. Ngono. Mbak Tatin sebaris meleh nih kali Mbak Lucy. Nggih. Ing sarina lan ngene. Mbak Tatin. Datang Aku meneh. Mbak Lucy dhewe. Senengan iki wae ya aja aku terus to. Aku ki arep wajahe sing tak bayangke Mbak Lucy ini kok iso lambeku ngucap Tatin ya. Niku leres mboten napa-napa gitu. Leres pantun. Pangucap ki wakile ngati lho, Pak. Ya omong iya. Kan ya aku terus balik lho. Jare ganti kok tetep kene meni Mbak Tatin iki kadose kok kaya Kaya katatin-katatimen. Nah, Kro Kyai Ponorogo menikor. Nika. Bilir mersani kuror niku sampun biasa. Kuwi mikir gareng gecek Iki kae. jane lho mikmu iki lho lapo. Ya Datang tiga. kenelene. Sarambute. Sak rambut Pak Igit. Oh iya, rambute. Datang kinggan sarambut. Kok ditambah ite lho ya. Niki mboten oper gareng. Boten. Mboten Pak, son kula rusak, son kula rusak. Anu, kurang mantep. Nggih, nggih. Nggih. Kula loro tok niki mawon pun nek tambah gareng kula malah remuk. Nggih, ampun Pak gareng pengiso. Ampun, Pak. Napa tugel ndase gareng? Oh niku wau Lah kok nek spesial. raop piye Pak Igit? Ganti ndas, Lah yang kula tekan omah mosok ya kok langsung ora nek ndase. ganti ndas, Ganti ndas apa? trek. Ngusung-ngusung alate Pak Igit. Ambakno kaya ngono iki gareng digandrungi Bu Lurah lho. Mau wis diweling lek gareng ora oleh mulih. Liya-liyane kon mulih. Iya. Dienggo apa? Nggo Ati contoh pecah step. iki cetek gening. Terus Mbak Lucy. Yo kok yo Maka- Caca iki lho ngene. Caca iki mari bisi ndase ngono lho padane sirah lele yo ndase Caca iki Ojo to direpokke. yo ngono. Caketing aku kok malah duwa apa bojo cedak bagus. Bojo cedak gareng dumunek-munek. Hati Oper Mbak Tatin. Mbak Tatin, oper Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Oh, oper gareng. Pelawak sugih ning ndi yo gawa son dhewe. Iki mawon, Pak. Kok to? Pak Haji, Kula nggih. percaya niki. Pertanda. Yer terdar. Sonmu dipateni sik. Apa tadi, Pak? Kesali Pak Igit. Son kowe. Yen cedak tansah mulah sita asih Terus kereng. Iki Caca iki Terus. salah denger iki. diteruskan iki. Terus. Terus. Keluargane apa pun nglumpuk? Wis. Kari berangkat ke kowe. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas angayai wajib. But. Bareng wong telu. Si, semono. Si, ndak lu si. Ji, ro lu ya dihitung. Lagi Si. bareng ta? Si. Ro lu. Si. Ayo to. Reng, si, Gareng Si, koyo. ambil suara dulu. Ambil suara. Si. Mbak Tatin sepiro? Si. Gareng. Si Pas. pas ya, Iya, Pak. pas. 3, 2, 1, ya. Si. Reng.
Piye to? Piye Kowe iki Pak? ngelek-eleki. Kok ngelek-elek to, Pak? Sido. Lek sepiro ya, sepiro coba? Piro? Si Pas to, Pak? Mas awakmu yo jane ora pas. Bareng-bareng si roh lu. Si Ya. Kowe iki jane iso bareng apa ora ta kok? Si roh lu. Si kowe kene. Ngalek. Pengisuh. sini wong Iya. ya. Ayo bareng. Wong loro. Ji, rok lu. Si roh lu. Si gareng. Kowe ambekane suaramu mlebu ning mic. Unang kono bareng kok ya iso. Ayo jiro lu. Iya wis. Si bener iki. Akhir lambene ditutupi kene bener. Akhir lambene tutupi bener ya yo. Sita. Piye to Mbak Lucy? Bareng yo. Sita. Iki nek ra ono lanange ra dadi, nek nang wedok-wedok tok iki dadi ayo bareng tetep nang kene bareng ya. Kulino bareng kok ora jane, no. Yo. Iya, bareng-bareng. Iso. Iki kalus yo nyelukin. Si ro lu. Sida asik. Kak nek aja ngisi-ngisi iki kenggone piyai sing pinter nyanyi kabeh. Bapak dewa-dewan lho iki Pak Agus Iya, aku ngisi-ngisi. paham. Mulane nek wong kleru iki kudu dibenerke to. Niku kleru ta Pak Ikit? Salah. Engkang leres pripun Pak Ikit? Megah aku ndak kok jos kaya ngono kuwi ya. Iki mau lu jarene lek Pripun Pak? lek enek lanange iso dadi. Nggih. Lah nyatane niku wonten lanange ya ora dadi ngoten. Anu, lanange kemlekeran apa? Dadekke nggih. Iya, yo. Sido ayo ta. Tak kira dhewe kaya. Wong telu, Ji, rok lu ya. Sida asik. Yo. Kawitan sing Mbak Tatin, ngono ya, Mbak. Aku kang setya satu
Gongji jeneng. Matur nuwun sampun dipun napa niku wau aturaken nggih aku kan basa Jawa ki wuwang elek bareng raket siji menapa Pak nggih niki kersane marep nika sepuh-sepuh nggih dadi sing nem-nem kanca-kanca Karang Taruna niku wau kula ningali awal wau kan enten jadul ngoten to Pak. Oh, Badalang. Tambal ban. Ya jadulne napa kek buareng joget lho niki Mas sinden-sinden muda. Oh, nggih. Siap. Ngoten nggih. Pasti ngersaken jadulan meleh ning sedaya tampil. Oh, nggih. Siap, Pak. Dipun parengaken nggih. Monggo. Nggih, Pun. Yen pangapunten Pak Haji, mohon izin tembangipun menapa ingkang sing jadul nggih tombo kangen. Tombo kangen. Bal sampun ya sing jadul liyane. Napa? Mangke kula pilih nggih, Pak. Oh, pun mawon. Nggih. Koleksine kathah Pak Sigit, koleksine kathah. Nggih. Sembanun Pak Haji. Aduh. Lah dadak rogo-rogo sak napa lho, Mboten Pak. sarepot-repot Pak. Alap mang. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi berkah barokah nggih Pak. Nggih sehat-sehat Bapak. Rahayu sing Bapak. Wong wedok ki anggere duit ndongake nritil ora rampung-rampung. Ya iki piye? Gayane alah mboten sah to Pak. Mboten sah sithik-sithik. Mboten sah sithik-sithik piye. Nggih, menika mau request saking sing Mbau Reksa bali cangkruk sragi mriki mau. Oh, ngaten. Jaluk fragmen Sri Tanjung coba. Nek ngene iki ora sah ya fragmen kuwi ya. Nggih, manut Pak e. Pripun? Oh, lakone diganti. Ganti napa? Sutradarane kowe, role kowe, tak pasrahe kowe. Kira-kira njaluk diganti apa lakone? Nah. Bandung Apa? Apa? Hah? manut karo sampean iki. Bandung. Iya. Mbak Tatin dadi apa, Mbak Lucy dadi apa? Nek Bandung niku lak kalih anu Pak, napa? Roro Lara Jonggrang. Lara Jonggrang. Heeh. Kowe Lara Jonggrang ya? Lah Mbak Lucy. Lara kuning. Oh iya. Masuk lara Anu kuning. ya candi ngono maksudnya. Oh iya. Ya ngembani. Abdi. Abdi. Oh. Piye?
Piye kok kaya ora anu lha apa kok anu lara jonggrange ngono piye? Loro kuning kuwi. Ora. Cantik Aku kok. mbane, Mbak Tatin loro jonggange. Ya. Sampeyan Bandung. Heeh. Bandung pediet. Ya sak onone to ketoprak ya wong telu kok ya. Kere budaya jenenge. Kere budaya kok. Ngono iki kudu panggah main kok sing penting tikete wis kadung mlebu kok ya. Turuk. Nuwun para pamriksa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan. Kalian kulawarga ketoprak rindu order. Ingkang mijil saking dalemipun piyambak-piyambak. Dalu punika parang gelar lampahan Bandung Bondowoso. Wondene ingkang dados Bandung Bondowoso Bagus Dion. Bagus Dion. Rara jonggrang katindaken dening Mbak Tatin Titok. Emban. nyarke emban ya padha karo gon iki. Nggih nggih kula ngaten. Emban. Pun tindakan dening Mbak Lucy Brahman. Mangkat ora mangkat, budal ora budal, penonton telu tetep diangkatke. Wilujeng dalu para pamriksa kanthi lampahan Bandung Dlondong Woso yen ora nembung ora krasa. Bandung Bondowoso Pak. Bandung. Kados pundi? Monggo samipun pirsani sesarengan. Nuwun, matur nuwun. Wonten dawuh Ndara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya ngene iki to kepiye to? Wonten menapa to Ndara Putri kok sajake penggalihipun nembe sumawa lho Lah iki kabeh kahanan kabeh prajurit wis padha mati lho ya. Lho kados ngaten to? Lah ya njuk iki awak dhewe mung urip wong loro iki njuk kepiye ngono. Lah nggih kok anten piyai kurang ajar kaya ngono lho Ndara Putri nggih. Ayo terus Sane rupane kaya apa lho? kaya kurang ajar banget. Upama kula dados Jonggrang. panjenengan kula mboten trima Ndara Putri nggih. Aja kaget, aku sing teko jonggrang. Apa eneng anu Bandung kok kaya lara kencing manis. Bandung iki satira gagah ngono. Kurang gagah. Mlakumu sing Gagah. begek gagah. Gagah, Pak. Pendekar. Ya, Pak, ya, Pak. Jonggrang. Memang tek sapa mbok jukuk? Apa? Kok ketelemen mbok dicukur. Dicukur sik. Astaga. Aku lendet-lendet kene terus iki mau anu katut ngono. Lah nek kaya ngene iki lah ya repot nang wong omah. Gagah mlakune kesatria. Kuwi ning Ngene, Pak, Bandung iki. rambute ning kono. Dik, sebrane Dik, yuk. Masa dibiyak sik. Katut Pak niku katut Pak teng mriki Pak. Roro junggrang. Roro jonggrang. Kaget aku sing teko Roro Ora jonggrang. nganggo kaget to. Piye Pak? Aku sing teko wong ayu. Aku sing teko wong ayu. Iya. Iki kok sajake ana wong teko iki aku urung ngerti urung wano mbok tulung ditakoni iki sapa ngono lho Iki ya. sinten to Ndara Putri? Wong rupane kok kaya beluk kok beluk. Jonggrang Kok belok dem-dem. mangertiya sapa sing praptawan iki ana ing Taman Kaputren. Bengi, Ceritane lak ketoprake awan to Pak maine Pak. bengi main iki. Kleru meneh iki. Dadi dadi disetip iki. Iya. Setip. Ing bengi iki Jonggrang. Ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Gagah sikile gagah. Malah iki to sing jenenge Bandung Bondowoso. Iya. Cilik kaya ngene. Yo urung abuh, Nduk. Hah? Ana niki. Ana iki. Yang iki lho ketoke sing mati. Bisa cilik ngono iki? Kurang gede. Kurang. Lulus-lulusan.
Wong edan. Kan ngendi? Dilus-lus rasane, kok iso dadi gedhe semangate. Oh, ngono. Upamane mau ora doyan mangan, terus dadi doyan mangan, terus dadi seger awake gedhe ngono iki. Oh iya. Gitu, Pak. Guyu. Urung. Jonggrang, Apa? aku sing teko, Jonggrang. Wis ngerti. Iya. Kok iya? Ora ana liya teko kono kene mung sawiji kepengin nganti sliramu gelem dadi bojoku, Jonggrang. Ora bisa. Piye? Aku ora tresno karo kowe lho. Lho, Kowe nek sing mateni sedulurku ta? pancen mangkono. Terus ibaratnya aku ki duwe ati lho. Nek jenenge keluarga aku mati, terus kowe kok arep dadi bojoku ki, terus rasamu nek endi? Lho, wis ndek napa kuwi? Tibane kowe to sing mateni bendaraku. Modiar. Kowe sing mateni bendaraku. Modiar. Dara putriku alus ora apa-apa nanging aku iki ya iso mateni kowe kuwi. Iki sapa, Jonggrang? Kowe biyung ban sing tak tresnani. Tak kira gapura iki mau Jonggrang. Lah ya Sing kok sane senden. lho. Lha nuwun, Pak. Kok mau gue senden ngene? Lah nggih kula kita gapura kok. Gelem leladi marang pon Kakang, sliramu bakal mukti uripmu, Jonggrang. Ora bisa Bandung. Pun purun. Jenenge tresno kuwi ora kena dipeksa. Tresno kuwi anane seneng karo seneng. Kowe seneng karo aku seneng karo kowe. Weh, lah dalah, ora kena dieman iki bocah. Mangerti Jonggrang? Sapa kang dadi lanange jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sapa kang dadi sektine jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sing dadi sugihe jagat ora ana liya ya mung iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Njaluk apa wae bakal tak turuti waton gelem ladi marang pun Kakang Jonggrang. Nanging aku ora tresno karo kowe Bandung. Apa njaluk tak rudha paksa kowe Jonggrang? Kose ta Bandung? Piye? Kose. Piye? Piye? Apa to Dara? Iki ki aku disenengi. Piye aku ki disenengi aku ora seneng iki lho yang Alah niki damel cethek geni mawon to Dara. Dara wong rupane kaya ngono napa dipecah ndase mawon. apa ngapusi wae kaya Lah ngeten niki lho kok. Diapusi mawon. Ngoten niki lho mboten ngoco kok niku kok seteremen kali panjenengan lho kok ya. Lek dados panjenengan kula mboten trima jenengan paneni. Jenengan niku nggih kesatriya masya wedok. ngene lho Bandung. Kepiye Jonggrang? Aku gelem dadi bojomu ning Bela kalah. Kose. Gelem dadi bojoku Jonggrang. Kose ning Kelakon aku kikuk-kikuk karo kowe Jonggrang. Bandung rungokno sik ta kupingmu. Iso. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang? Rungokno Bandung. Iso. Aku kepengin duwe bayi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Paikit. Kok jen sampean Dara? Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek minyanyi ping pira? Wis setahun telek. Bayi 1000 jroning sewengi. Kleru Bandung untuk bayi, untuk bayi. Aku iso mbayangke plentung prucut. Kuwi bayi apa nantikus? Rawelus. Kawekna aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat esuk. Cacah candi sewengi Sakjroning 1000 jroning sewengi sadurunge para erok. esuk. Para esok. Para esok wis kudu Para esok. dadi Bandung. Kudu dadi. Yen kowe bisa ngesanani. Aja maneh kok mung cacah candi 1000 jroning sewengi. Njaluk tak tanggape dalang kondang Ki Sigit Ariyanto 30 taun 30 wengi kelakon kowe nduk. Yen mangkono mangkat. Mangkat to buktekno karo aku. Ora mengko ora sesuk ora kapan wengi iki cacah candi 1000 dadi Jonggrang. Kuwi Bandunge gawe candi. Sunge lara mengi, nek guyu ra iso mandeg. Alah. Ya Aku abdine sing lanang, Ndara Putri lenggah mriki Ndara Putri. Anjir, iki sapa dadi sapa? Waduh, aku ora ngeneki wis kena Pak Sigit sik. Lah
Lho jenenge ketoprak kok. Piye. Kowe kan nyambut gawe candi. Candi. Menapa sampun dipun menggalih nggih paring bebono dateng si curut Kayak bantu kala wau. aku jane iki ora tresno lho ya. Sapa Kang? Sapa Kok nyeluk yo sapa? Bantu. Iki lho, maksudnya karo iki nyeluke sapa iki? Alah, reng. Karo iki lho. Karo iki nyeluke sapa? Kang Mas Bagasara. Oh, Kang Mas Bagasara. Sajanipun kula menika mboten tresna kalian Bandung Bondowoso nanging nggih kedah kudu ngapusi ben kono nggih gelem. Lah kon gawe candi kok malah wenger-wenger kaya ngono kae. Kayak Kono ben gawe candi, awake dhewe gawe bayi. Pak Ikiti nambah-nambah anggaran ae. Wong ketoprake wong telu melu-melu ya ngopo lho. Oh. Kene arep gawe candi malah keluar gawe Iki sedang aja omong ae, ndang butekno rasa gegeden omong kowe iso apa ora. Terdir corbar halur sartor duar tirkar halur sarkar tandir sebur tardir dok Bandung. jonggrang Apa wis kabeh mbok lakoni? jajajan di sewu di jonggrang Matane. Ana wong ning kene ditubruk. rodok rene to aku ki wis seneng selak-selak kemudu-kudu kok Sembrono ngawur. Wong kurang ajar. Sakmono gedene kok ya ora. ora Wong ketok gedine sak tugu monas lho kok ya ora ero. peteng tak kira letong kebo Ngene. Masalah letong sam. Letong. Letong sepeda gedine. Ladae sepira. Ya sing letong gerakne sapa? ngono recarane diantisipasi Sia-sia. diantisipasi to Bandung. jonggrang Kaya Bandung kok iya-iyaan. Kowe wis saka bungahe atiku iso ngleksanani apa kang dadi panyuwunmu jonggrang ayo lelaki marang purka nanging aku urung percaya yen urung tak etung. lho kowe wis ora percaya karo pun Ora percaya. cacah candi sewu sing kaya mangkene akeh iki isih urung wis mbok anggap kurang Kurang. Pun Aku nek percaya. urung tak etung urung percaya. Biyong tolong etung kiyong. Ngapusi niku ngapusi, Dara. Biyong tolong diitung kiyong. Jenengane kula hitung ning nggih, Dara. Candi sisih kidul nika wonten 1 loro telu wonten gangsal atus, Dara. Heeh, terus 500 gunggunge Terus candi wonten mriku nggih jiro lupan mau wonten 200. 400 dadi 900 gunggunge Candi sing wonten mriku ngendi kono? jiro lupan mau 6 7 8 9 10 11 kok 99 to, Dara? Pira? 99 mboten genep 100. Tenane lho yang Estu. kok jajal dibayani tilik ana engko anak sing turu tilik ana. Candi yo turu. anu Jiro kula gareng lupan ngono 7 Pak 8 9 10 99 lho, Dara. Tenanan lho yang tenanan 99 dadi niku 999 ngapusi niku kurang Bandung. piye udu Kowe 1000. kowe teges ora iso minangkani apa sing dadi jalukku. Nyatane candi anane gur 999 kurang siji Bandung. tegese Tegese kowe ora iso dadi bojoku senadyan to kurang siji ning kowe ora genep 1000. cacah candi sewu kurang siji kowe tega nampik katesnane pun Kakang Bandung Bondowoso Iya. ora nonton kaya ngopo perjuangane pun Kakang Bandung Bondowoso ente Pak bisa ketoprak perjuangan Yo nek ketoprak rindu order ini enek. dua order Pak ora masalah Pak ya Ora masalah. ora masalah yang nyatane cacah candi sewu mung kurang siji wae sliramu tega nampik katesnane pun Kakang Bandung Bondowoso Mbak nggih Pak. Pengamu mesti ra penak. cacah candi sewu sing kurang siji kowe sing jakepi jograk Karimbane. tampani kuwi dipeme garinge 80 kilo Kae dadi patung Pak
Dadi patung. Dadi wis ora iso ubah, Pak. Wih. Patung ki atos Pak Git. Atos. Mbok adi kapak-kapake meneng ae, Pak. Meneng ae. Patung wis dadi watu lho, Pak. Iya, iya. Lah iya. Oh. Bathukmu sing klimis atos dadi watu. Yen wis kaya mangkene getun keduwung dadine sambato sapa pangeranmu, sambato sapa bapa biyungmu. Mripatmu sing blalak-blalak atos dadi watu. Atos, heeh. Irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Aduh. Sing atos apa meneh? Lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti ora wani mulih mancing. Atos dadi watu. Janggutmu sing nyatis nganti kaya cantolan anduk. Atos dadi watu. Gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut apa meneh yen ora nganggo sandangan. Ya iya. Atos dadi watu. Apa? Gelunganmu, pundakmu, gegermu, bokongmu, Padake buduk ya. Pak Igit, Ana gelungan sing mudhun dugi bokong atos, Heeh. bathuk mudhun dugi nggen gulu atos, Coba liyane tutuken. payu doro. Jenenge Pak, basane Pak, basane Pak. Bener bener. Bener Pak. Mau sak tak meglokke melek lak ya ora. Ojo. Payu doro. Lho. Sirahmu kepuntir, Jonggrang. Keterak angin lho. Kepuntir. Iki kei kacang wis padha ngarep, Jonggrang. Ngawur. Ngece. Mok nggo nil-nilan kacang kok templeke ngene. Iya kan wis kaya ngarep ngono, Pak. Mburi kabeh saperangan wis atos dadi watu, bathuk mudhun temekeng gulu, ki reca kok piknik nyapa to iki. Madhepe rono ngono. Aja dituthuk ngono kuwi aja. Payudara. Urap. Kene ora nuthuk ana malah wis jerit. Lho, Jonggrang tok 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 tok. Jonggrang. Mburi kabeh atos dadi watu kok nggon payudara urung atos. Lire Pak Sigit, Piye? cor-corane iki urung garing. Terus Amrih garinge mapane ana ing tengahing alun-alun. Urung patut mapan ana ing taman Kaputren. iya. Dunungmu ana tengahing alun-alun, Jonggrang. Tok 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 tok. Bomban, Apa? help me. Kok ngidune? Tak idan dhewe. Apa? Iki dikapake. Wangono. Malandara Putri. Jenengan lho dados reca ya Nambandana Putri. Papan kena tengah alun-alun, sak ngesore wit ringin. Kok kaya nyaking wedhus. Wong lanang ra kajen. Pak, mboten kuat ya, Pak. Iya wis ben. Kok tak junjung iki. Nek tidak mawon. Para pamriksa, jangkepipun babaripun lakon Rara Jonggrang njing taun ngajeng pun lajengaken malih. Oh. Awit pendapatan kirang ketoprak bubar. Oh, iya. Sampun Pak Git. Sampun. Niku Iki lho, sing dadi Rara Jonggrang jane pantese Deni. Wonge halus. Den niku. Ngopo ora mau-mau. Coba Pak? Den ngadeg Den ngadeg. Boyongan Rara Jonggrang lak butuh sing biaya halus to, Lah, Pak. ngadeg, Kudune ya mau-mau to, Pak. Iya ya sing alus ngono ta. Ah, iya ngono kuwi. Ayo ngopo, Mbak? Ayo gitu. Tak idan iki kok. Tak takoni rek takoni. Laku. Ah, iki pemain ketoprak asli ya iki. Padahal Oh, mau jenengan ora ngendika lho Pak Igit. Oh. Ayo gitu. Ngerti ya iki mau. Takoni rek. Iya, halus ketok ya. Takoni. Jalan riyen, Pak. Jalan riyen, Pak. Jalan riyen, Pak. Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, Wilujeng dalu. Ya to halus ta?
Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Nah iki ora saya halus, Pak. Apa? Saya gruwal-gruwal nek kaya ngene iki. Kowe bener-bener kok padake sindenku lempung no kowe. Maksudnya Padake watu lho, Den. Kowe dipadake watu, Den. Sampeyan kok kaya ngono karo aku. Oh, biar. wong iki tenan. Enek 3 berhala yang tak hadapi wong iki. 3 iki ndi? Siji loro telu. Ngarane aku growal-growal kaya watu. Lho Pak iki ketikane halus lho, Pak. Halus ya. Sugeng. Lho, lah wong kula halus lho kan mau nggih basa lho karo sampean. Rumah sana aku ngomong apa? Dikira aku apa elek ngono? Nek elek nek miso-miso ngono apa piye? Mboten Pak. Wong aku lho ngomongnya nggih halus kok. Nggih, Pak. Oh nggih ket mau karo sampean. Gak eleng-eleng sampean Jawa dek biyen-biyene. Piye Pak? Sampe tau nurut aku kae. Ah. Numpak DL Pro. Oh, modal ya. Konangan sejarah. Terus. Pas campur sarinan di ben kae. Terus piye? Gak eleng, nurut aku kae. Iya, kuwi kok tak Saiki karo aku koyo ngono nyepelekno. Aku runut bayar lho, Mbak. Bayar apa? Wong manuk busak ngono kan bayar apa? Oh, biar. Iso teko manuk barang to Pak iki, Pak? Halus. Lah sing arep bayarne ki apa wong sampean bayaran 10.000 e. Ini kok halus kalau. Ora genep kok e. Lah ngene iki bocor. Lho, sampean lagi ngecek karo aku ngono ki dijak omong kok malah Nyepelek madhep rono. Sing ngejak omong ki aku. Iya. Ah, di bojo ngene iki tenan, Pak. Mati kaku aku, Pak. Masyaallah. Nyapa? Ya nek ana kira-kiraku ndelok sepurane ya, Mbak. Rasa sepura-sepura. syukur. Ya sing gedhe pangarupamu. Rupamu dhewe. Modal. Pangapuramu kok rupamu. Iya, rupamu. Iya, rupaku. Mbak Lucy, ayo awak dhewe linggo wae iki urusane. Iki pomo dadi Ojo bojone lu- Jenny ojo ku lu- seminggu wis. Nek apa-apa sing ngabari kowe lho, ojo. Dek, sing ngejak ngomong aku. Iya. Walat. Kok ngerti ngene? Iki, Mbak. Sing ngejak ngomong aku. Iki. Kemana tengah sampean karo aku? Mani sampean karo aku? Mboten. Pak kok wis to Pak kurek lho. Wis ya Pak, Pak ganti Pak. Ya iki ben nembang kok ya. Lho nembang Pak. Mo. Lah yo garwa iki segarane nyawa ya sarimbit. Jare bareng ya. Jare wis padha. Romantis, chemistry-ne wis ngono kuwi. Sak jeneng-jenenge ya padha. Iya, jari padha sing dicari beda. Nembang ya, Mbak. Nembang Mbak Deni ya. Nembang ngongkoni aku nembang sampean. Kok sampean dudu bayari aku kok ora bayari kok ngongkon nembang. Syukur. Syukur Pak, syukur tenan. Kowe kuwi sing tak syukurke. Lha iya aku syukur Pak. Ngimpi dirubung laler kita ketemu wong ini kita. Dik, Eh, kok direbung laler mbok kira aku apa? impenku. Lha kuwi apa? Lah aku ya wong to. Iya. Mau cantik kaya ngene lah. Iya cantik, iya. Sayang, cantik. Iya. Gila aku. Alah, penak. Mah. Mah. Nyanyi ya. Jangan marah-marah. Ora marah kok Nanti tidak tambah deres. Deres apa nih? Hujan nih. Hujan. Aja mundur. Lebih toh adoh ra itu cedak. Kene lho. Iya. Nih maju. Heeh. Lha kok sing kiper sapa? Iki Kiper. ora bal-balan. Nyanyi napa? Ndak kok nyanyi Pak, ndak kok nyanyi. Iya. Tenang, sumpah. Wong ndek bojo ngene. Napa? Ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi bertiga Mbak Deni, Mbak Lucy karo Mbak Tatin, nggih. Niki sinten Deni, Deni, Lucy, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Gerajakan Banyuwangi, Pak. Piye sinden telu ki upama padha legane sing kok pilih sapa? Mbak Tatin, Deni apa Mbak Lucy? Niki Dah, milih sapa dah? kowe. Ora nono liya tetep kowe awak. Niki Pak. Oh iya wis. Nggih Pak. Wis nggih muga-muga aku diparingi kekuatan ya Pak ya. Kira-kira dhek duwe bocah telu modele kaya ngene Ngene seminggu wis nunggakne pendosa kok. Kowe sing tak kesane kowe ya. Tenang. Iya, nyanyi Dik ya. Tak tukake sawet ya. Sawet. Anu, dawet, tak kok dawet. Sing apik nek ngomong. Dawet, Nek kok tukake Ngomongane ngono. ukurane pira ngene Deni? dawet kok, Pak. Dawet. Dawet ya sak mangkok kok. Nek nukokne cawet ukurane apa? Wah, aku ora ngerti kok tau tuku kok. Aku dikei ilusi malah tak jaket kok. Kok gede men? Gudi. Tak kueme, Pak. Kena angin kleder. Ada tulisane, Pak. Tulisane apa? Monggo pinarak. Gambare apa? Gua. Ya Jadi jadi Deni iki ukurane
S. Malah Pak iki tapal. Lho, aku tahu kok. S. Apa Pak S? Cilik semol. Iya. Tapi ini arep nganggo digeblok-gebloke terus diuntir-untir. Kuwi kathok apa martabak, Pak? Kan melar. Bahane molor. Oh, bahane molor. Bahane molor. Am. Ah delok apa piye? Ora. Boten. Popong aku arep medhone lho. Boten. Yo gitu kok, gitu kok. Ora. Lho, sampean kok ngalir rono? Jarene karo aku. Iya. Wis, kowe joget wong loro kowe kudu gandrung lho, mesra di Banyuwangen lho. Siapa? Jenenge jogete pisti. Kok aku golek slamet wong iki, Pak. Iya, Gusti paring ono betah nyawa. Nyapa nyawamu? Ayo ndang nyanyi. Ayo. Langsung kok kan ya. Jangan kan. Pelambiangan, temelari taman sari Nusantara. Pelambiangan, temelari taman sari Nusantara. Pelambiangan, susah senengi, pesta ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit piro mati piro yara. Mati gede mati seger, omnya ombon sekarang kira. Pelambiangan susah senengi, wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit piro mati piro yara. Mati gede mati seger, omnya ombon sekarang kira. Gerajakan Banyuwangi Ibu Kosoko Saron. Ayo cok dados. Gerajakan
tersirat hati gadis asli tiada wanita. Atur nuwun. makasih iya iya oh so sweet ternyata susu ya cocok loh karo Denny Cocok banget. Cocok Pak, wong iki guru rung kuliner wis pina ya cocok, bola-bali tetep cocok Pak. iya coba ono Mbak Yosi ono Mbak Ida gini gini bertiga panas mlaku ora nggowo payung sandale diseret ramane tembung Surabaya Surabaya sini mati Jakarta Jati rukun tetap merdeka. lah nek iki alus tenan rek Mbak Ida karo Mbak Yosi iki coba takoni rek Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Gering tralala. Waduh, halus banget niki Pak Ikit. Yen kabar-kabar ora telat iki. Ya. coba sing Mbak Yosi kae takoni Mbak Yosi sugeng dalu. Hai, wilujeng dalu Mas Gareng tralala. halus lah Halusnya kebablasan kentir nek iki. Saya tidak kentir. Oh, tidak kentir. Saya orang yang cantik jelita. Iya. Tahu namaku? Namamu siapa? Yosidian Pratiwi Harmawangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Oke? Oh yes. Tahu? Oh no. Tahu pasti. Oh, Mas Gareng kalau sama Dik Yosidian Pertiwi harum mewangi sepanjang hari. Rasanya gimana Mas? Rasanya seperti ini. Enak sekali. Asik kan? Asik sekali. Cantik. Seksi. Iya, seksi. Dengerin Dik Yosi. Ibu bojomu Siapa? Kowe kaya Yosi coba rene. Iya. Yosi. ora pantes Mbak Lucy ngomong Sopo ora ngerti Pak Igit, wis tak latih Pak Igit. Alah panggah iso Pak Igit. Kan belum dicoba. Cobalah. Coba, ya, kenalkan namanya siapa? Kenalkan Apa? namaku Yosidian Pratiwi Harmawangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harinya seksinya benua Asia. Gimana? Bisa toh? Lucy, Brahman, Lucy, Hana. orang nganggo Pas wangi sarlet juga. Kan kayak Yosi cobalah. Jangan. Saya Lucy Brahman. Cantik mewangi sekali. Tidak pernah mati. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecepat. Bisa Pak bojoku bisa Pak. bisa ini kok dadak kalau dilemek barang Aku ngene-ngene kok. Lah kowe malah ngene to. Lah Yosi lak mburi. Di depan Pak. Lah iki lho dorong tak kabeh lho Mbak. Masyaallah. Kowe iki umur pira to Lus? Lus kaya udah beradal. kok kelompok ngereng kok gue brengos reng Di anu Pak. ya teko Di plastik isik. Nek grepokan didol nang toko. dol apa Didol kok dikai tulisan. apa Cap jempol, ngono Pak.
Endang jempol, endang dimimik ki. Nek kita mbok kejuli lho kowe. Kowe umur piro? Aku to. Kok salah? Aku sing enom 20. Kalau anak kaki putih barang Lah ora kuwi kleru nek Mas Sigit ki. kersake Pak Ikit. Mboten. Aku mesti baru wangi setiap hari tidak pernah mandi setiap hari mabuk kadang sepi kemayu Setiap hari mabuk kadang satu. Gawane Pak Ikit elok tenan sing alus. Apa iki lho Pak Idalala iki, Pak Idalala. Idalala kalusan. Lha iki apa kabar-kabar enek omah kok. tenan kowe dadi bojone Mbak Ida sedeng bongkok kebakaran niku. Kula tahu duwe pacar niku omongane ngeten iki, Pak. Terus Nggih, dadi omongane klemak-klemak ngeten iki. Hmm. Akhire pedhot kalih kula terus dadi pek yang wong Medan. Wong Medan niku lek omongan lek bianter. Banter. Beras, Pak, habis beras kan Pak. Nah, Tumpake sepeda motor. Iya. Lanang, Pak. Iya. Ngene iki temburi. Ah. Bianter ngueng. Niki muni Mas, mbok jangan kesusu. Heeh. Wong Medan ora ngerti apa basa Jawa. Iya. Dikira nyenggol ngono aneh, Pak. Ah. Mucuk setang ngeten iki. Mas, mbok jangan kesusu. Ngantek nempel setang ngeten iki, Pak. Dikira sik nyenggol. Wes ngebet. Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan nanya terus noleh mburi bak. Panjang kali kok punya susu. kuwi salah. Kira modot, tafsir. modot. Pak. Ndak medeni. Kok enek susu ngobot ngono kuwi lho. Dadi olor kok. Mbak Yosi kan Mbak Ida Kamu minum tidak boleh neka-neka sebabnya. Iya. Enggak neko-neko biasa aja. Nama pun si Bro baru mau wangi sepot. Wes. Kowe angger kokan polah ngeten iki bojo kula nek ngangge daster gilani mulih, Pak. Lah piye? Angger ngeten iki munggah mesti nyelempet ngeten iki. Terus Kan nyelempet angger tak dudut ngeten iki aku diseneni malah. Kok iso? Nggih, ra entuk. Kok iso Akhire tak lebokke mulih ngeten. Lho ngeten iki. Ngeten Pak lho ngeten. oh iya. Wes, kurang ngono ae. Cepek geni ora murup-murup niku. Nganggo rok dawa anu cendak ngeten. Terus? Bareng ndodok roke suweke lah segene makbel. Pak Bu. Angine kok banter men. Enten sing ndamu, Pak. Oh. Wonge lanang. Oh, mosok kalau kok iso lanang? Brengosen kok, Pak. Sesame. Ora repot. Sembrono. Ben nembang Mbak Yosi Mbak Ida. Brengosen tak ingukno su wonge. Main cebuk. Disarke rek, MC-ne.